SMP semua. Kula SMK. SMK. Iya, kelas tunggal. Motor nanti satu bulan ya, tidak boleh diambil. Oke, rek. Tak wae info ya, info langsung teko pusat, teko Polres Kota Blitar ya. Wis saiki sing montore brong-brongan, sing montore biasane rodot-rodot wis diganti knalpot standar utawa didol ae, lur, dolen ae nggih sekolah ya. Sekolah wis montore standar ae, irit, mesakne wong tuane sing ngragati. Bensin mundak larang, yang didol ae, tukokne sing Vario apa Beat apa sing injeksi lah, sing irit ngono ya. Nggih sekolah ya. Nek gak percaya kono ning Bangjo Mantenan apa Bangjo Srengat ya, jajal balapan neh ya. Montormu disita sesasi, lur. Nah, itu. Engko lek ra ngono njukuke njaluk tanda tangan kepala sekolahmu, guru BK ya. Bareng ngono RT, RW, terus Pak Lurah, terus orang tuamu juga kon tanda tangan, lur, kon baturi njukuk ning Polres kono ya. Peh. Sesasi ra numpaki motor kaya tangane keri. Wis ngono ya, iki teko pusat kanggo adik-adikku kabeh sing seneng dolanan motor, hati-hati ya wis. 2025 ndak usum breng-brengan nek jalan ya. Wis, lek pengen positif gawe konten sing apik-apik ya. Di jalan sing khusus ya. Dinggo acara ajang bergengsi ya. Oke, ngono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMP semua. Kula SMK. SMK. Iya, kelas tunggal. Motor nanti satu bulan ya, tidak boleh diambil. Kalau mau ngambil nanti harus ada surat pernyataan dari orang tua. Kemudian minta tanda tangan Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, sekolah, guru BK maupun kepala sekolah. Harus nemui Babin Kamtibmas sama Babinsa. Dan motor yang tidak lengkap harus dilengkapi. Yang knalpot brong harus diganti, ya. Paham? Motornya dilengkapi sesuai dengan standar motor. Ditata, ditata, ditata. Yang sebelah motor masing-masing.